Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala. Babu jazail walidain utawi iki iku balas wong tua loro. Haddathana Qabisatu qala haddathana Sufyan an Suhail ibn Abi Shalih an Abi an Abi Hurairah ta'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa kanjeng Nabi layadzi ora bisa balas sapa waladun anak walidahu ing wong tuane walad ila yajidahu angyenta nemu sopo walan hu ing walidahu mamlukan hale budak dan miliki tu hale budak fayasariyahu maka tuku sopo walan hu ing walid fayuntikohu maka nuli merdeka akan sopo walad hu ing walidahu. Haddatana Adamu qal haddatana Su'batu qal haddatana Sa'id ibn Abi Burdata qal samitu Abi yuhadithu hala nyeritakan sopo Abi annahu ing satuhune Abi iku sahidah hadir sopo Abi ing Ibna Umaru warajulun hale utai wong lanang yamaniyun kang bangsa Yaman yatuhu iku tawaf sopo rojul yamani bil baiti kelawan baitullah hamalah hale temen-temen gendong sopo rojul yamani gendong umahu ing emboke rojul yamani waro adhohrihi ing dalem burine gegere rojul yamani yakul haledawu sopo rojul yamani inilaha ba'iruhal mudallalu in uz'irot rekabuha lam uz'ari ini satune ingsun laha ailil iku ba'iruha ontane Al-mudallalu kang dilulutaken jinak tunggangane ibu yang jinak kemana-mana saya gendong in uzirat lamun melayu asal mana uzirat itu lamun dikagetaken lamun di kagetakan tapi yang dimaksud lamun melayu opo rikabuha piro-piro tunggangane lam udhari maka ora melayu sopo ingsun asamana ora dikagetakan sopo ingsun sumakola maka kari-kari dawuh sopo rojulun yamaniyun Yabna Umar aturoni opotoh nyana sopo panjenengan ing ingsun jazaituha ingkang bales sopo ingsun ha ing saya sebagai tunggangan selalu gendong sudahkah membalas kebaikannya ibu? Kala dawu sopo Ibnu Umar lah or belum. Wala bizafrotin lan ora kelawan sa menggeh-menggeh wahidatin kang siji. Belum. Berarti jasane ibu ora bisa diukur. Sumatoha maka kari-kari tawaf sopo Ibnu Umar. Fa'ata maka taka sopo Ibnu Umar ing al-makom.
Makom, makom Ibrahim. Fasolat maka solat sopo ibnu Umar rokaata ini kelawan rong rokaat. Semakola maka kari-kari Dawud sopo ibnu Umar. Yabna Abi Musa. Inna kula rokaata ini tukafironi ma amamahuma. Inna kula rokaata ini satu ne saban-saban rong rokaat. Iku tukafironi ngelebur opo kula rokaatain ma ing bareng. Amamahum kang tetep ing dalem ngarepe kulna rok atain sudah ya dosa sebelum dua rakaat. Haddatsana Abdullah ibnu Salihin qol haddatsani Laitsu qol haddatsani Khalid ibnu Yazid an Sa'id ibnu Abi Hilal Nabi Hazim Nabi Murrata Maula Akil anna Abu Hurairah taiku kana ana sapa Abu Hurairah iku yastahlifu gawe ganti ing Abu Hurairah gawe ganti gawe khalifah sopo Marwan wakana lanana sopo Abu Hurairah iku yakunu sopo Abu Hurairah iku bidil khulaifati tetep ing dalem dil khulaifah fakanat maka ana sapa umuhu ibune Abu Hurairah iku fi baitin tetep nang siji kamar wa wahale uta Abu Hurairah iku fi akhara ing dalem omah kang ngene baitin akhara kamar kang ngene kala dawuh sapa Abi Murrata Maula Akil faidaroh maka ing dalem nalikane ngarepaken sapa Abu Hurairah ayah ruja ingin ta medal sopo Abu Hurairah wakofa maka mandeg sopo Abu Hurairah ala babiha ingatase lawange ummihi fakola maka dawu sopo Abu Hurairah assalamu alaiki ya ummatah warahmatullahi wabarakatuh fadakulu maka dawu sopo ummuhu wa alaikassalamu ya bunaya warahmatullahi wabarakatuh. Fayaqulu maka dawu sapa Abu Hurairah. Rahimakillah kama rabbaitini shaghira. Rahimaki mugi paring rahmat ing panjenengan sapa Allah kama rabbaitini kaya oleh ngerumat memelihara sapa panjenengan ning ing ingsun shaghiran hale cilik. Fadakulu maka dawud sapa rahimakallah kama baror tani kabir. Rahimaka muga melasi ing siro paring rahmat ing siro sapa Allah kama baror tani. Kaya olehe gawe bagus sapa siro. Ni ing ingsun kabiron hale gede. Semaida aroda maka nalikane ngarepaken sapa Abu Hurairah ayat hula ingin ta manjing sapa Abu Hurairah sona'a maka agawe sapa Abu Hurairah mithlahu ing sepadane wakofa ala babiha faqala assalamu alaiki ya ummatah warahmatullahi wabarakatuh ila akhirih. Mithlahu ing sepadane waqofa ila akhiri. Haddathana Abu Nu'aymin qol haddathana Sufyanu an Atha ibn Sa'ib an Abi an Amtilah ibn Amrin qol dawuh sapa Amtilah. Ja'ataka sapa rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yubayihu hale be'at sapa rajul ing Kanjeng Nabi. Bi'at al-hijrati ingatase hijrah.
Wa taroka lan ninggal sapa rajul abawaihi ing bapak ibune rajul. Yabkiani hale nangis sapa abawaihi. Sementara ibu bapane dengan ditinggale rajul nangis karone. Faqala maka dawuh sapa Kanjeng Nabi irji ilaihima. Irji balika sapa sira ilaihima marang abawaihi ora usah hijrah. Wa adhikhum lan guyu akan bikinlah kedua-duanya tertawa. Guyu akan sapa sira huma ing abawaihi. Kama abkai tahuma kaya olehe nangisaken sapa sira huma ing waliden abawe. Haddathana sapa Abdurrahman ibnu Saibata qol ahbarani ibnu Abil Fudek qol haddathani Musa Abi Hazimin an Aba Murrata maula Umi Hani'im binti Abi Talibin iku ahbar. Ngabari sapa Aba Murrah hu ing Abu Hazim. Anahu ing satuna Aba Murrah iku roki banunggang sapa Aba Murrah ma Abi Hurairah ta ila ardihi maring bumine Abi Hurairah. Bil hakiki ing dalam tanah al-hakiki. Faidha dahola maka indah menalikane manjing sopo Abu Hurairah arduhu ing bumine Abu Hurairah. Soha maka jerit sopo Abu Hurairah berteriak bi'ala sauti iklan luih luhure suarane Abi Hurairah. Alaikissalam warahmatullahi wabarakatuh ya ummatah. Takulu dawu sapa wa alaikassalamu warahmatullahi wabarakatuh. Yakulu dawu sapa Abu Hurairah rahimakillahu rabbaitini saghir. Rahimaki mugi paring rahmat ing panjenengan sapa Allah. Rabbaitini ngerumat memelihara sapa panjenengan ing ingsun saghiron halecil. Padagulu maka dawu sapa ibune ya bunaya wa anta lan siro fajazaka wa anta utai siro iku fajazaka maka mugi balas ing siro sapa Allah khairan kelawan bagus jazaan khairan waradilan ridho sapa Allah angka saking siro kama barertani kaya oleh gawe bagus sapa siro ing ingsun kabiran hale gede. Kola Musa. Kanana opo ismu Abi Hurairah arane Abi Hurairah iku Abdullah ibna Amrin. Babu ungku kil walidaini utawi kiku bab martelaken wani-wani maring wong tua loro durhaka terhadap ibu bapak. Haddatana Musaddatun qol haddatana Bisru bin Muhaddad qol haddatana Jurairi wa Abdurrahman ibn Abi Bakratan Abi saking ramane Abdurrahman. Kala dawu sapa abihi rahmane Abdurrahman yaitu Abu Bakr. Kala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala unabbiukum bi akbari kabair. Ala unabbiukum apa toh ora nyeritakaken sapa ingsun kum ing sira kabeh. Maukah kalian saya ceritani bi akbari kabairi kelan luih gedene piro-piro dosa gede. Dawuh semacam ini salatan kelawan telung ambalan. Kalu dawuh sapa sahabah bala ya Rasulullah. Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul al-Isra'ku billah.
nyekutoaken billahi kelan Allah wa ungkukul walidaini lan wani-wani wong tua lor. Wajala salan lungguh sapa Kanjeng Rasul wa kana tadine lan ana sapa Kanjeng Rasul kumut takian laleangan sandaran ala waqauluzzuri ala eling-eling waqauluzzuri lan pengucap gor mazala ora gingsir-gingsir sapa Kanjeng Rasul iku yukarriruha bolan baleni sapa Kanjeng Rasul ha ing kalimah ala waqauluzzuri hatta kultu sehingga ngucap sapa ingsun laitahu sakat laitahu menawa Kanjeng Rasul iku sakata kendel sapa Kanjeng Rasul. Mahlu Said wa mukukul wadin termasuk dosa besar. Haddatsana Muhammad ibn Sallam qala ahbarana Jarir an Abdul Malik ibn Umairin an Warrad katibil Mughirah ibn Subah qala dawuh sapa Warrad. Kataba kirim layang nyurati sapa Muawiyatu ilal Mughirati marang Mughirah. Isine surat demikian. Uktub nulisa sapa sira. Kirima layang sapa sira. Nyuratana sira. Ilaya marang ingsun. Bima kelan barang samita kang kerungu sapa sapa sira. Sapa sira ngerungu mir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kala dawu sapa waradun. Fa'amla maka ngimla. Ngimla itu ndikte. Berkata biar ditulis oleh orang yang mendengar. Famla maka ngimla sopo al-Mughirah alaya ingatase ingsun. Wa katabtu lan nulis sopo ingsun biadi kelawan tangan ingsun. Ini satu ingsun iku samituhu kerungu sopo ingsun hu ing Kanjeng Rasul yan hale nyegah sopo Kanjeng Rasul angkas rotis su'al. Saking akehe sual. Dalam keterangan ada sual di sini, sual nyuhun ada. Kemudian suale sual takon. Jangan sering bertanya. Jangan sering meminta. Waido atil malilan nyia-nyiakan bandek. Berarti ngembreh-ngembreh banda. Meninfakkan harta bukan pada jalan yang benar. Wa'an kila wakol lan saking kila wakol. Kila wakol itu adalah hikayatu akwalin nas. Ngomongakan omongane masyarakat jare si fulan demikian. Katanya demikian. Itu kil kol ay. Hikayati akwalin nas, nyeritakan omongane masyarakat. Sarah qaulu kasratus su'al naha anhar rasul sallallahu alaihi wasallam wahya al ilhahu fi su'alin nas fi ma la hajata ilaih sawaun sa'alahum amwalahum bi ghairi hajatin berarti nyuwun aw sa'ala anil muskilat berarti takon. Berarti soal itu bisa bimakna takon, bisa bimakna nyuwun. Kedua-duanya tidak bagus. Babu laknillah utawi iki iku bab mertelaken ngelaknate Allah man ing wong. Lana kang ngelaknat sapa man
walidehi ing wong tua lorone man hadatsana Amr ibn Marzukin qala akhbarna Su'bah an Qasim ibn Abi Bizzata Nabi Tufail qala suila ditakoni sapa aliun radhiyallahu an hal khassakum apa toh nertemtokaken ing sira kabeh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam bisain kelawan suwiji-wiji lam yahuso kang ora nertemtokaken ora ngususaken sapa Nabi bihi kelawan sain annasa ing nas kafatan khale kabeh kala dewu sapa Sayyiduna Ali karramallahu wajah ma khassana ora nertemtokaken ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa in kelan suwiji-wiji lam yahusso kang ora nertemtokaken sapa kanjeng Rasul bi kelan sayin annasa inas ilama angin barang fi kira bisaifi kang tetep ing dalam warang kane pedang ingsun wadah pedange ingsun sumahroja maka kari-kari ngetoaken sopo Sayyidina Ali sohifatan ing sohifah ya lampiran kertas lampiran faidan makan dadak fiha iku tetap ing dalam sohifah maktubun utawi perkara kang ditulis ya tulisan tulisan demikian la'anallahu man dzabaha liwairillah lanang lanan sapa Allahu man ing wong dzabaha kang nyembelih sapa man entah itu nyembelih kebo nyembelih sapi nyembelih wedhus nyembelih ayam tapi liwairillah karena liyane Allah taala lanang lanan sapa Allahu man ing wong saroko kang nyolong sapa man mana lor mana rol ardi ing tetengere bumi adalah ngembet bahasanya itu ngembet tanah hewang sejen lanang laknat sapa Allahu man ing wong lanang kang laknat sapa man walidehi ing wong tua lorone man malu sahidin lanang laknat sapa Allahu man ing wong awa kang ngungsiaken sapa man menempatkan muhdisan ing wong kang gawe kemodelan wong kang gawe bid'ah yang bid'ah itu menurut ulama terbagi beberapa bagian ada bid'ah wajibah bid'ah muharramah bid'ah makruhah bid'ah mubahah bid'ah masnunah apapun tindakan yang cocok karo kaidah wajibah maka jadi bid'ah wajibah manakala tindakan yang baru cocok karo kaidah masnunah ya bid'ah masnunah manakala bid'ah cocok dengan kaidah makruha maka dari bid'ah makruha kemudian yang cocok dengan kaidah mubaha dari bid'ah mubaha babun ya baru walidahi malam yakun maksiatan ya baru gawe bagus sopo man boleh sopo insan gawe bagus walidahi ing wong tua lorone man malam yakun ing dalem selagine ora ana opo penggawean tindakan atau ucapan iku maksiatan malam yakun dalam selagine ora ana apa penggawean iku maksiatan maksiat
Haddathana Muhammad ibn Abdul Aziz qal haddathana Sapa Abdul Malik ibn Khattab ibn Ubaidillah ibn Abi Bakr al-Basri. Laki tuhu tetemu sapa ingsun hu ing Abdul Malik. Biromalah ing dalam tanah Romalah. Kala dewu sapa Abdul Malik. Haddathani sapa Rasidun Abu Muhammadin an Sahr ibn Hasab bin an Umid Darda an Abi Darda kala dewu sapa Abu Darda. Dalam hadis lain itu bukan Roma lah kan, bir rom lati. Bisuku nilmim. Kembali. Kala dawu sapa Abu Darda, awasani wasiat ing ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bitisin kelawan sangat. 9. La tusrik billahi say'a wa ing kuti ta'au khurrik ta. La tusrik aja nyekotoaken sopo siro. Billahi kelawan Allah subhanahu. Sayan ing suwiji-wiji wa ing kuti ta senajan den tugal-tugal sapa sira ahurrik ta atawa diobong sapa sira wa ing kuti ta senajan den tugal-tugal sapa sira ahurrik ta atawa diobong sapa sira walaupun kamu diancam gitu akan dibunuh diancam akan dipotong-potong. Bukan yang dimaksud tuh sudah dipotong-potong, bukan. Walaupun kamu diancam, dipotong, diancam, dibakar. Jarak hale sengaja. Wa manutawi sapane wong ha ing salat maktubah muta'ammidan hale jarak sengaja. Bari'at maka lebaran lepas. Minhu saking man opo azimmatu tanggungan. Walatas robbana yang ketiga. Lan aja nginum temen sapa sira ing alhamr. Arak. Fainaha maka satuna al-khumru iku miftahu kulli syarrin kuncine saben-saben alat. Keempat, wa'ati lan ta'ata sopa siro nuruta siro walideka ing wong tua loro siro. Wa in amaroka antahruja min dunyaka fahruj lahuma. Wain amaro lan lamun perintah sopo walideka ka ing siro perintah antah rujak kelawan yenta metu sopo siro min dunya ka saking dunya siro. Ya faruj maka metua sopo siro. Lahuma karena arae walideka. Walatunazi'anna wulatal amri. Wairu'aita annaka anta. Walatunazi'anna lan aja milawani temen sopo siro. Aja ngelawan. Wulatal amri ing piro-piro. Wong kang nguasani perkara ya pemerintahan. Hmm.
aja milawani sapa sira demo dan sebangsane. Wairo eta senajan nekadaken sapa sira anaka ing satu nesiro iku anta siro ae hakon fil amri ae wa ini takon ta fil amri hakko. Walaupun keyakinan kamu, kamu itu adalah benar penguasa yang salah, tetap tidak boleh ngelawan. Teman saya ini gampang-gampang ngelawan karo penguasa. Setitik-setitik demo. Wa ir ra'aita annaka anta wa ini taqadta fil amri haqqan. Wala tafrir lan ajam layu sapa sira minazahfi saking baris perang. Wain halak tasanajan rusak sapa sira mati sira rusak sapa sira wafar lan melayu sapa sabuka pira-pira asab sira. Wanfik mintaulika ala ahlik. Wanfik lan nafakohna sopo sir. Mintaulika saking luyan bandasir. Amin fadli malika. Luyan banda iro. Ala ahlika yang atasnya ahli sir. Walatar pak. Lan aja ngangkat sopa siro. Asoka ing teken sira. An ahlika. Saking ahli sira. Al-murad bi ad-darbu bihaqqin. Berarti selalu ngawasi keluarga. Manakala keliru ya perlu diingatkan. Wa akhifhum fillahi azza wa jal. Wa akhifhum lan meden-medenana sapa sira ing ahlaka. Maksudnya mengingatkan. Kamu ngelakoni ini akibatnya demikian. Kamu melanggar akan demikian. Fillahi ing dalam Allah azza wa jal. Haddatsan Muhammad ibn Katsir qala haddatsana Sufyan an Athai ibn Sa'ib an Abi an Abdillah ibn Amrin qala ja'a safarun julun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala maka da'u safarun jul jitu taka safa ingsun ubayi unka hale be'at safa ingsun ka ing panjenengan al hijrati ing atas hijrah wa taraktu lan ninggal safa ingsun abawaya ing bapak ibu ingsun. Jabgiani hale nangis sopo abawaya. Kala dawu sopo kanjeng nabi irji balika sopo siro ilaihi marang abawai. Fadhik huma makan guyukna sopo siro huma ing abawai. Bikinlah kedua orang tumahumu tertawa. Kama abkaitahuma. Kaya oleh nangisaken sapa sira huma ing abawi. Haddatsana Ali ibn al-Ja'di qol akhbaruna Syu'batu an Habib ibni Abi Thabitin qol samitu Abul Abbas al-Amma an Abdillah ibni Amrin qol
Da'ataka sapa rajulun wong lanang ila Nabi sallallahu alaihi wasallam yuridu hale ngarepaken sapa rajul al jihad ing jihad. Faqala maka dawuh sapa Kanjeng Nabi. Ahay walidak ahayun apa tah utawi urip sapa walidaka wong tua loro sira. Sebangsa aku imun az-zaidan. Fakola maka dawuh sapa rajul na'am nggih. Fakola maka dawuh sapa Kanjeng Nabi fafihi ma fajahid. Fafihi ma maka ing dalam walidaik fajahid maka jihada sapa sira. Babuman adroka kang nemu sapa man walidahi ing wong tua lorone man. Falam yadhul maka ora manjing sapa man ing al jannata surga. Haddatsana Khalid bin Mahladin qala haddatsana Sulaiman bin Bila qala haddatsana Sulaiman an Abi an Abi Hurairah kan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dewu sapa kan Nabi rohima grumpung apa anhu irungi rohima grumpung apa anhu irungi rohima grumpung apa anhu irungi. Maksudnya gerumpung itu ada rugi banget. Kalau dawuh sapa sahabat ya Rasulullah, man sinten irunge sinten ingkang gerumpung, man sinten yang rugi banget. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, man adraka walidahi indal kibari aw ahadahuma fadahulana. Man iku wong ehuwa man adroka kang nemu sapa man walidai ing wong tua lorone man indal kibari nalikane sepuh alahadama tasala sinu walidai fadahola maka manjing sapa man annar ing nar. Babuman barro walidahi zadallah fi umri. Man utawi sapaneku barro lamun gaya bagus sopoman walidahi ing wong tua lorone man zada maka nambahi sopo Allahu subhanahu fi umuri ing dalam umure man. Haddatsana Asbagh bin Mufarraj qala akhbarani Ibn Wahb bin An Yahya bin Ayyub an Zabban ibni ka fa ibni Fa'id an Sahl ibn Mu'az an Abi qala dawu sapa Abi qala dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam man barra walidayhi tubala zadallahu azza wa jalla fi umri. Man utawi sapa nipun iku barro lamun gawe bagus sapa man walidayhi ing wong tua lorone man tuba lahu jumlatun muqtaridatun tuba utawi al khairu al kathir bejo tuba al khairu al kathir iku lahu kadue man. Dalam sarah tuba ismul jannah aw hiya sajaratun fil jannah wa yumkinu ayyakuna ma'nahu as-sa'adah wal khair tuba as-sa'adah wal khair. Zada jawabu man bar zada maka nambahi sapa Allahu azza wa jalla fi umuri dalam umur man. Babun la yasawiru ora nyuwun ngapura sapa man li abihi kadwe bapane man al musyriki kang musyrik. Haddatsana Ishaq qala akhbarana Ali ibn Husain qala haddatsani Abi an Yazid an Nahwi an Ikrimah an Ibn Abbasin fi qawli azza wa jalla imma yablughanna indakal kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff imma yablughanna lamun tumeka temen indaka indam sanding siro al kibaru ing sepuh sapa ahaduhuma salah suwi jene walidaik
wong tua loro siro au kilahuma karo karone walidek fala takul maka aja ngucap sopo siro lahuma marang walidek ufin ing ufin ila qalihi tumaka marang dai Allah taala kama robbayani sagira fanasahotna maka nyalini ha ing ayat imma yablughanna indakal kibaro ahad duhuma ila akhirih apa al ayatu ayat fi baro ata maka nalin nabi walladzina amanu ayyastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli qurbam ba'di ma tabayyana lahum mim ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim maka na ora ana lin nabi iku kadue kanjeng nabi walladzina lanu aka amanu kang iman sewaladzina ora ana apa ayyastaghfiru yenta nyuwunaken maghfirah sapa annabi walladzina amanu lil musyrikina kadue piro-piro wong musyrik walau kanu lan senajan ana sapa musyrikin iku li kurba piro-piro wong kang anduwe kerabat mimba di mata bayana saking suwise oleh pertela lahum ailil musyrikin apa annahum setuhune al-musrikin ulangi mimba di mata bayana saking suwise oleh pertela lahum pertela marung an-nabi walladzina amanu gitu. Lahum lin-nabi walladzina amanu apa sing pertela kepada mereka annahum satune musrikin iku ashabul jahimi piro-piro wong kang manggon al-jahim babu birri walidil musyrik sekian dulu wallahu a'lam bissawab.